Ya Habib, salam alaikum.
salawatu alaika. Yartawi bil hubbi qalbi, hubbi khairi rusli rabbi, mabihi absartu darbi, ya syafi'i ya Rasulullah. Ayyuhal mukhtar fina, زادنا الحب حنينا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات عليك. نامت عيوني يوما تتويني رؤيا يا رسول الله. Sing sakit monggo selawatan sareng-sareng. أحمد يا نور الهدى بشوق فوق المدى عيني ترجو أن تراك روحي يا حبيبي فداء. أحمد يا نور الهدى بشوق فوق المدى عيني ترجو أن تراك روحي يا حبيبي فداء. أحمد يا نور الهدى بشوق فوق المدى عيني ترجو أن تراك روحي يا حبيبي بغداء. أحمد يا نور الهدى
asik semangat Bu. Kok ketinggalin lowo mas ngoten nggih. Boten? Tasik semangat nggih. Bakone tasik katon apa pun telas. Nah nggih, terus semangat no. Bakone payu larang nggih kedah semangat. Nggih. Selawatan nggih. Lek saged tumut selawatan. Monggo. Jenengan apal selawatan alamat anak selain pembuatan Semerap monggo tumut sarang-sarang nggih lek saged tangannya diangkat semuanya monggo tangannya diangkat semuanya kula tangan napa kiwa soalnya tangan tengen kula sakit monggo yang lainnya tangannya diangkat semuanya Bu kita melambai ke Rasulullah. Semoga kita semua diakui oleh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Memperingati Maulid Nabi kedah semangat, Bu. Nggih. Monggo. Yang punya tangan. Astagfirullahalazim. Monggo tangannya sedaya nggih. Ya Imam ar-Rusni ya sanadi Allah Allah anta babullah Mutamadi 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 Ya Habibi Ya Imam Ar-Rusli Ya Sanadi Allah Allah orang awal ada.
kurang penting ada damang. Daimatan bidawami mulkillahi. Oh, iki apa kok jawab? Ya,
Asrokal kaunuk dihajian niku. Lah niku kan menceritakan apa? Saking senenge iku sampai bergerak-bergerak awake ngoten. Menawa ngoten niku mboten napa-napa, mboten soalnya napa nek wis kadung napa?
wis kadung seneng dadi lagu, nek wis dadi lagu iku mboten napa-napa ngoten lho. Wong sampai sampai yah mono yah mene sampean yo ora tau protes to belalang kupu-kupu makannya nasi. Ora tau protes to sampean nggih. Ora tau protes to yo. Nek mosok belalang kupu-kupu ki nek siang makan nasi nek bangi mimi susu. Tau tumpon sampean ora apa jenenge kupu-kupu nyusu ya nek. Tapi yo ora tau protes to mergo wis dadi lagu. Yo meneh kadang-kadang cacah ki yo juara lagune ki apa? Iwak hiu sikile papat. Kapan iwak hiu duwe sikil iki kapan? Nggih lho. Nggih ngapunten. Niki namung guyon. Niki wajenge niku kula diamanati kalih Ashabu Zahid. Biasanya nek napa kapan tampil niku nggih sithik-sithik maringi lare-lare. Monggo bocah telu wae sing gelem munggah panggonane cilik soalnya. Wes pokoknya bocah cilik, cah telu, munggah, monggo. Tak takoki jenenge, takoki 10.000-an, 20.000-an, ngono wes maren, wes. Monggo. Ayo cah cilik-cilik ngono lho, cah, mosok ora wani. Ayo Mas, kene Mas. Ora wani. Ayo, sini Mas. Ayo. Ayo maju satu bocah kok ayu-ayu ning ngene anake tuwa sapa to kita. Ayo maju. Ayo maju. Hati-hati yo. Hati-hati. Kene lo Mas. Dah. Wis. Wis. Sik. Duwe tak cukup sik. 2000-an Bu, 2000-an jere. Iya ngetnyek ajet iki. 2000-an iki. Wis seneng ya kena gawe tuku pentol. Gawe tuku apa pakai duit tak takoki sik. Saman takoki duit pe mbok tuku apa? Top up FF. Mbah. Ndih. Pe mbok gawe apa? Kowe takoki duit pe mbok gawe apa? Jajan. Tuku jajan. Aja ketok pak FF ya. Mbok ketok pak FF ta. Mboten nggih. Wes paring asma sinten sampean? Mbah. Paring asma sinten? Iyan. Sinten? Gi. Gi. Iyan. Putrane sinten? Bu. Yoga-yogane diulangi wong Jawa to, cah. Bahasa Indonesia wae. Namanya siapa? Ian. Bapaknya namanya siapa? Amil. Oh, langsung paham nek bahasa Indonesia iki. Nek basa Jawa kok ora paham. Iki jane wong Jawa apa ora to? Karo. Wong Jawa apa ora? Hah? Wong Jawa apa wong Madura? Jawa. Tak takoki basa Jawa kok ora mudeng. Karo. Wes sampean namine Gian, bapake sapa mau jenenge? Amin. Amin. Nggih. Ibuke sinten? Suci. Suci, ya ta. Sampean anake bapak apa anake ibu? Karo-karone. Anake karo-karone ya wes. Oleh akeh nek anake karo-karone. Sampean namine sinten? Kevin. Kevin. Sapa jenenge Kevin? Nah jenenge Kevin sapa nama lengkape? Kevin Avelio. Kelas berapa? 4. Kelas 4. Papat ping papat piro? 8. Papat ping papat piro? 8. Sing iki sing gedhe dhewe namine sinten? Naura. Naura. Naura kelas berapa? Kelas 5. Kelas 5. 25 dibagi 5 berapa? 30. Penak Bu jawaban. 5. 5. 25 dibagi 5 sama dengan 5. Iku nek matematika. Nek aku sing ngendum yo karep aku to. Ya to, dhuwit 20.000 tak ndum wong 5 sak karepku sing tak kei sapa. Ora kudu 5 ya. Wes isek iki siji loro telu papat 5 6 7 8 cek lorong kas cek loronan kas iki wes. Saiki neh
Ki mau kelas berapa ki? Dua. Kelas dua? Isok moco? Isok. Eh? Pun sakit maos. Ngajine kelas piro? Ngajine jilid berapa? Tiga. Jilid tiga. Diulang sapa gurune? Mbak Ipa. Mbak Ipa. Uangnya ya teko? Uangnya teko ora? Apa uangnya? Gurune sampean sapa? Mbak Ipa. Uangnya teko? Enggak. Oh enggak. Celuken banter. Nanti. Ya saiki celuken kolimik nih banter siaran di panggilan. Mbak Ipa. Sing banter tau. Sing banter Mbak Ipa. Untuk selawatan. Sampean sapa jenenge iki gurune ngaji sapa? Mbak Ipa. Podo. Celuken wonge kon teko. Mbak Ipa teko. Wis mbok. Nggih, sampun. Wis tak kene tak tambahi. Tak tambahi meneh. Sampean kelas pira mau? Kelas 5. Kelas 5 wis dipacar apa durung? Durung. Mas durung, Mas. Kena tidur di DI. Ki yo ki. Ki lagi. Taman kelas 5. Nggih. Ngajine jilid berapa apa sulis Quran? Sampun Quran. Juz berapa? Juz 6. Juz 6. Hafal kul ya ayyuhal kafirun. Hafal dajjal. Sholatnya wis genep. Ya sholat ki orang arah genep atau wong ganjil. Sholat kan lima roh, lima loh. Dari musa bukan genep dari enam ngono dah. Sholat iku li, lima, lima iku gan. Ganjil makan ya Gusti Allah iku seneng perkara sing ganjil. Mergo sampean tak kokon maca tak tambahi 15.000. Wis. Wis mas iki yo. Sampun sing adik-adike angsal mudun. Saiki ganti mak-mak sing wani munggah. Ayo sing guri Bu, ayo Bu. 50.000-an iki. Sing banter 50.000. Bu, sampean munggah tok lho Bu, ya to. Mbah, opah mepe mbakku mau 50.000 lho ya. Suwengi. Loh, tak kira munggah, Bu, Bu. Ayo, Bu. Sing wani munggah ayo. Mbak-mbake ya ora apa-apa wis, sing gede-gede gantinan. Tapi ya tak takoki ora tak takoki jenenge tok. Mosok tak takoki jenenge tok 50.000, penak tenan. Nggih. Samsul, Samsul maju. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten iki mboten napa-napa, Bu. Maksudnya namung guyonan sekedar damel guyonan supayane napa? Supayane awake iki ora tegang, raine iki ben ajer. Sampeyan nek ora tau guyu, ya toh, raine kok rai mesengut, betul iki cepet mati ta andene. Nggih. Makane sing ajer karo tangga ya. Aja mecu, cuwe petuk tanggane tuku gelang mecucu ya toh, tuku ali-ali mecucu. Nggih. Ayo iki wani. Walah tak saki dhewe iki engko. Tak takok-takoki dhewe, tak jawab-jawab dhewe, tak saki dhewe. Apa? Ayo Bu, wani ora ayo. Walah, panit duwe panitia ra payu 50.000-an iki, balik iki Mas. Iki balike nanti ki, tak saki dhewe apa tak dum cacahe. Oh, tak cilik-cilik meneh wae. Nek ana sing gedhe ora ana sing cilik sing wani, tapi aja sing mau ganti. Mriki enten grup selawatane apa, Bu? Juwet mriki enten grup selawate. Bene sing dilatih Mas Aldi. Enten. Nggih, monggo sing salah setunggale vokale grup selawat ngoten lho. Lah maju. Pokoke ditaboi cacah ngono lho ta.
Napa panitiane nggih mboten napa-napa. Monggo. Nek ora ora nang dhuwur nang ngisor apa-apa Bu, nang ngisor kene. Wis kok mikir tak delek nang ngisor. Mosok munggah isin. Waduh wae aku ndredeg asline iki. Cuma iki ora ketok nolo. Bapak-bapake BE monggo Pak. Majeng ten ngene panggung BE ngersakaken. Napa? Nggih monggo. Apa tukang syutingnya ini maju ki, tukang syuting. Mas, tukang syuting, maju. Ayo timbulet. Kalau-kalau ketok nolo kok orang nyuting, kalau-kalau ketok nolo streamingnya dewe. Nah, aku lho, kalau wongnya ketok lho. Timbulet, timbulet, dana pelajar. Pon, niki kesuwen iki mengke nek dangu-dangu. Monggo, Bapak. La ilaha illallah tiwas tanteni. Masya Allah. Ancen gosle, gosle. Ancen apa? Bahagia iku sederhana, Bu. Kadang enek wong liwat tok ngono ki sampean yo guyu ki ya Allah. Dadi nenek ancen bahagia iku gak butuh harta, gak butuh duit asline nggih. Ngenteni duit sampean lagi bahagia ya kapan olehe duit. Duit ya kalangerang to. Paling ya nek panen bako mari adol bako ya rong dina ya rong jam wis entek meneh kok duite. Nggih to? Digawe nyaur. Nyaur utang. Lah kula nggih ngoten Ibu, nek manti mari nampa duit ngono ki ya terus gang semenit, rong menit ngono wis ditampani kancane meneh iki. Ngenten niki nggih. Allah wis Adik, ini 50.000. Wes gini, monggo. Langono to. Aja angel-angel pertanyaane jare. Gak sapa jenenge Batul. Iki vokalisnya sampean Mas, Mas Aldi. Monggo. Mriki no, nek no kono ya ora ketok no sing kono no. Mriki lho Bu, mboten apa-apa. Bu sepu. Anggih to. Lho. Mriki lho Bu. Ya kok delik nang ngene kono nggih. Wis ngeten mawon. Iki jerene Mas Aldi vokal jere. Saman sak lagu lho Bu sing singkat ngono lho. Anak soleh to apa ngoten lho ta? Sing heeh anak soleh. Saman pengin saman anake wedok napa wae. Langge, monggo. Iki top kabel mana itu kabel mas? Monggo, Bu, perkenalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Fatimah. Saking juwet mriki asli. Sampun. Ya apa ta apa ngono lho, Bu. Aku nek wong tuwek iki terus piye ngono, pe tak bedheki kok sawangane bedheki. Kalah tua gitu. Lah terus kula ngenten iki pun nyanyi mawon ngoten lho Bu. Nggih, lagu selawatan napa nono. Dek wau ketokane apene tampil tapi ra sida. Nggih to? Nggih, monggo. Sampeyan napa ikune? Lagune napa? Mas Aldi tolong dibantu Mas Aldi. Allahumma salli ala Muhammad.
Ayo sapa meneh iki? Luwung sak lagu 50.000. Lah daripada mepe mbakul ya to. Pegel awake nggih to. 50.000 padha. Apa sampean Den? Aku wis sampean kok njaluk cawan aja njaluk aku. Nggih. Enten malih sing wani maju. Mumpung ijek enek iki. Ya, 150 ijekan. Nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha mau wong wedok iku ora oleh bojo papat sampean kena apa ta Bu? Ngerti ora oleh iki. Kena apa nek wedok kok ora oleh nek lanang kok oleh. Dalam lho ya iya mesti takdir tapi kan eneng alasane ngono lho. Nggih sampean tak duduhno ngene. Umpama enek bocah, enek wong wedok, bojone papat, dadak wonge meteng. Terus ditakoi iki anake sapa? Cetho. Cetho mboten? Anake Pak. Nggih to. Tapi nek wong lanang bojone papat, bojo sing nomor telu meteng, ditakoi iki anake sapa? Cetho napa mboten? Cetho nggih. Lah nggih, makane wong wedok ora leh rabi papat mergo nggarai ora cetho. Iki anake sapa? Nggih to. Ngoten maksud kula. Maksude niku namung guyonan lho, Bu. Niku cara sampean goleki no kitab ya ora enek, aku ya ora aroh. Mong kira-kira ngono. Tapi muga-muga kanthi waosan selawat alamate anak soleh terus disolawati. Lho, ngeten lho. Niku wau lak siirane ciri-cirine anak soleh terus mbek disolawat. Lah wong nek pengen apa-apa iku dikongkon selawat, Bu. Contone ngeten. Sampean sakniki pengen apa? Umpama pengen tuku montor. Montor gane pira? Gampangane gawe 150 juta. Nggih. Kowe sampean ndang wirita sampai oleh 150 juta selawat. Gampang wae sholawat ala Muhammad sampai 150 juta. Engko oleh genep 150 juta, montore teko. Lho, estu niki, niku kena apa sampean ngerti to, kiai-kiai ngoten niku lah nek bangun nek cuwepet oleh lho. Ngoten niku kan wiritane kan ngoten niku. Dadi dhek pengen wiritan apa, pengen bangun apa pondoke sing sebelah ndi kira-kira entek pira terus mari ngono diwiriti bareng-bareng sak santrine. Ngoten makane cepet oleh bangun pondok. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo sing tukang gendera kae lah munggah ayo. Tapi yo genderane tinggal delek nang ngene kono wae. Wong ketok wae sing maju. Ing potong bareng kene nang ndi Mas? Ora tau ketok saiki ae. Biasane potonge mondok. Oh nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampun Mas, langsung kemawon ora ana sing gelem maju timbangane ngono tak saki dhewe wis. Kok tak kei Mas, santai wae. Napa? Monggo. Nggih engko neh ditutup meneh. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Selawatan malih nggih, Bu. Salamun, salamun, kemiskin al-khitam, alaikum muhaiman, banaya kiram, wa alikum, fi mada, wa nurul adamai, adana, salamun, salamun, kami sing kita.
صل وسلم على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام قمر اللهم صل وسلم على جسد سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام قمر اللهم صل وسلم على روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام قمر اللهم صل وسلم على قبر سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام قمر bulan purnama bulan purnama wajahmu terang ya Rasulullah penuh cahaya yang paling tampan yang paling indah wajahmu terang ya Rasulullah tiada celah monggo sing sareng monggo sing sakit sareng-sareng qamarun Oh.
matur nggih Bu, monggo sarang-sarang wale. Manusia idolaku. Manusia yang ku cinta. Allah Muhammad Maulaya Salli wa sallim taiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim Nabi putra Abdullah sing wingi kira nyaut bapak-bapake monggo sareng-sareng sing buaner. Nabi putra Abdullah, Nabi Muhammad, Nabi kekasih Allah, Nabi Pindah malih bapak-bapak, ibu-ibu, sedoyo. Ya Rabbi bil Mustafa. Sinana. Mama ya wasi al-karami wawla ya salli wa sallim daiman abada. Situ tindum neh pora iki. Kalian nunggu Mbah Yai nggih, Bapak Ibu. Ngeten. Wong nunggu jamaah salat, nek nunggu sampean diniati nunggu niku nggih angsal ganjaran. Sami jenengan sakniki, nek jenengan sakniki niati nunggu Pak Yai, niati nunggu ajenge ngaos. Lungguh sak lungguh sampeyan senajan jawil-jawilan karo kancane nggih tetep angsal ganjaran. Soale napa? Soale jenengan ngentosi dugine kiai sing ape paring ilmu kalih panjenengan sedanten. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki aku pengen ngendom meneh wis daripada di kongkon majura nek sing gelem aku tak langsung nyeluk mawon Bu nggih. Aja diri tapi nggih. Soale tiyang mriki kula nggih mboten pati kenal. Sing celuk kula sing kula celuk nggih sing kenal mawon. Niki saking panitia nggih. Sing wong-wong iki do penasaran ngoten lho Bu. Bocah mumet-mumet kaya ngono kaya ora ngelundase. Nggih to. Lah sakniki bocahe tak unggahne ya tak takokane. Setuju sampeyan nggih? Nggih. Monggo lare-lare tari sufi maju munggah. Ayo maju. Ayo maju, Nduk. Ayo.
Ayo maju nduk. Ayo lu. Piro iki bocah iki? Capapat. Walah kurang sitok iki, Mas. Apa-apa tok. Nggih. Monggo. Oh, ayo ayune ngene, Bu, gak pengen ngepek mantu sampean. Ora dhewe anak lanang. Ayo maju wae to, ndagake. Yo, sing gedhe nang nguri, sing cilik nang ngarep. Eki nang ngarep iki. Oh, iki nek anturene lho iki. Nah. Wes. Urung tak kei wis dicekeli dhewe Ibu piye ngene iki. Sido kok ora tak kei ngene iki. Perkenalan satu-satu nggih. Ayo to nak, sing apik kok. Ayo to. Maju maju. Ayo ta. Wis to. Nah wis. Perkenalan satu-satu, namanya siapa, nama lengkapnya dan juga bapak ibunya. Yo to, ya Bu ya. Ayo lo yo to. Ayo. Wae timbang ngemot sikil iku lho. Deloken. Lho sikil mbok mot. Ayo. Nama saya Eki Saputra. Ayo toh, sing apik toh nduk kok. Yo. Eki Yuliana Hafsa. Kelas berapa Ki? 5. Kelas 5 Bu, kelas 5. Ki mah gede iki cilik ya Bu. Nggih. Wek kurang mangan paling Ki. Mangan sing akeh toh. Kelas 5. Ngajine sampai to ndi? Jilid piro? 6. Kowe jilid 6 lagi kan. Ya Allah Ki, iki ngaji sing sregep to, ben nang dewi sudah. Nek iki nggih. Wes pinggire. Sapa ki jenenge? Solikin. Kita. Sing di mic ya tinggo to. Sapa jenenge? Kita. Omain Dita sa kita. Hong Kong. Ngasem di? Boto. Ngasem di? Boto. Ngasem boto. Kelas piro tasa kita? SMP. Kelas 2 SMP. Weh ngaji ini dong di, cek ngaji pora? Tase ngaji. Kalau jilid ngaji ini, wis jilid piro atau wis Quran? Al-Quran. Jus piro. Dua? 26 sing ulang wis apa jenenge? Pak Dul. Heh? Pak Dul. Wonge teko. Wonge teko. Teko. Endi wonge teluken? Pak. Endi to le gurune endi to le ngacung? Heh? Lha kok nenawak. Wes saiki ngurine perkenalan satu-satu sik wis. Undang gage tak takoki mari ngene ayo. Ayo to. Nama saya Vina. Siapa? Vina. Kelas piro, Vin? Kelas 3 SMP. Kelas 3. Bu wis gede, Bu. Gak pengen pek mantu. Nah, nggih. Tapi ra sono sawah, ya. Nah, masake gosong kok masak godhog banyu le gosong ta kuwi. Godhog banyu le gosong. Oh, apa aku wis iso. Oh, iso ya, iya. Pinggire sapa iki jenenge? Namiku Ica. Iya. Ica. Kelas berapa? 3 SMP. Kelas? 3 SMP. 3 SMP. Iki gak kelas iki berarti iki. Omah endi omah? Padha ngasem foto. Ya wis, rene mau ono apa? Pas aja dah. Bon, saiki sing sampean penasaran iki apa tak takonane Caca? Kok ora ngeluh dongane piye ngoten nggih? Dongane piye? Oh gak ngunyeng dah sih, dungannya piye. Iya dungannya loh. Iya tak caki. Ngeten Bu, aku saja nih kok jelas noki ya raiso. Nek saman pengen latihan monggo tak latih. Nek pengen latihan gitu. Boten ngeluh kok, paling ngeluhi paling mau semenit kok. Nek wis 3 menit, 4 menit gak ngeluh wisan. Nggih.
Pokoknya nek sampean kuat 3 menit wis rang arah ngelu. Sing ngono apa pegel sikile sampean jajal to nek rang ngandel. Kalah karo pegele. Sampean jajal to nek rang ngandel. Nek bingung paling semenit rong, 2 menit. Kok nek wis kuat 3 menit orang arah. Orang arah bingung tapi pegel. Lah ngeten niki. Enten gurune Bu, kula riyen sakjane nggih pun saged. Wiyen taun 2018 nang pun saged, tapi kula dikon ngucal gak gelem. Soale apa? Soale urung duwe sanate. Ngeten iki lari-lari pun enten sanate saking kiai kula saking kiyaine meneh, saking kiyaine meneh ngoten. Lah, ten Indonesia niku enten kalih, enten Abah Ali Sodikin Mafia Solawat kalian Abah Budi Harjono. Presidennya Caping Gunung lan niku sing lari-lari niki nderek Abah Budi. Dadi dereng mboten nderek sing Mafia Solawat niku mboten. Sami mawon tapi nggih. Niku Abah Budi kali Abah Ali Sodikin niku nggih tunggal guru. Nggih menika Syekh Hisam Al-Kabbani saking Amerika. Niku nggih tunggal guru sampun tok. Wes ngandung. Iki wis ra usah wes, wis ora duwe kok. Stop. Wes namudun. Kapan-kapan pengen latihan maneh. Saiki bocah-bocah ki angel kok, Bu. Saiki nek tak jalan latihan iki modele ora gelem kok. Apa meneh dikongkon nglatih kok tambah ora gelem. Aku dhewe ya wis pensiun soalnya. Aku kan wis pensiun ganti arek-arek, aku wis moh kongkon. Apa jenenge wis ra iso wis ngeludas kuwisan. Wis alih profesi dadi tukang syuting saiki. Sinten? Dalam. Loh, tukang lampune juara modele ya. Derene ibu-ibu iki lho. Boker. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalian nunggu Mbah Yai, Bu. Niki jenengan nyuwun diceritani napa? Nek sampean butuh solawat, sampean hajatin nopo mawon, sampean moro nonggonku gratis Bu, tak dudono, sampean butuhin nopo. Nggih, solawat nopo, niku enten sedayane, niku enten solawate kiambak. Lah tapi kula niku sumerap, cuma gak tau ngamal no. Ketokane nek tak kena sampean, yo ora patek mandi. Soalnya aku dhewe ora tau ngamal no. Sing tak omal no mung siji, ya iku burdah. Kula niku sowon nenggalih burdah. Dadi kados lari-lari niku wau, satu minggu niku khatam 2 kali burdah niku. Mesti setiap niku kula sing burdah niku. Lah, burdah niku pun terkenal ten pundi-pundi sampean mesti iso, meskipun mok sak nandom rong nandom. Sampean maula ya sholli wa sa afal. Maula ya sholli wa sallim daiman abada. Ril khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulim minal ahwali muqtahami ya rabbi bil mustafa qasidana واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم لان niku sampean ya rabbi bil mustofa beliau maqasidana sampean waca sak bendino mari salat nggih to mari salat ora usah akeh-akeh ping 11 ya rabbi bil mustofa beliau maqasidana ya rabbi bil mustofa beliau maqa sidana ya rabbi bil mustofa balli maqasidana insyaallah sampean hajate napa kemawon bakal dikabul dening Gusti Allah tapi ya iku mau syarate bendino apal napa mboten ya rabbi bil mustofa balli maqasidana hafal napa mboten hafal nggih iku maksudnya piye to zaman jaluk nangone Gusti Allah hajate napa kemawon nyuwun diparingi marang Gusti Allah nyuwune marang Gusti Allah
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Lanjut. Pegel. Jazal diangkat tangane. Wes angkat tangane kabeh nggih. Mari ngono sampean geser nganan. Nggih to? Wes nganan to? Mari ngono pijetono pindak wae kancane. Nggih. Nek pegel, nek ora pegel ya ora usah. Namung guyon nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut. Monggo Mas. Allahu shalala Muhammad. Monggo selawatan serang-serang nggih. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Solo le ole
ta i i illa illa illo si romo menyang solo leh oleh payung muda Yeah.
Joko Tingkir Wali Jawa, murid Sunan Kalijaga. Wis banjur ing Nuswantara, dadi wali dadi raja. Dadi wali dadi raja. Pon ngantuk bu, pon ngantuk bapak, diniati nunggu kiai nge, sinambi nunggu kiai kulo tak cerita-cerita. Sajane aku ki yora patah iso ngokon cerita, ngokon ngenten ki yora patah iso. Tapi nge pon sak iso-iso ne, nge ngono kaya nek guyonan ngono kaya gampang, masalah babakan ilmu ki uangnya lah bu. Nah nek kula nek sampean pengen ngaji kalih kula nggih ngaji kitab, nek ngaji kon ceramah ra iso aku. Wes ngene enten kula sing ruwemen ngene niku burdah niku. Ten mriki lak burdah niku dereng pati umum, Bu. Nek ten nggen kula mriku niku umum. Jadi setiap niku selawat burdah niku umum. Nek ten mriki lak tasik napa? Tasik jarang-jarang rata-rata sing dibaca niku nggih dibaan. Nggih. Sampe nang musala-musala niki dibaan napa burdan? Dibaan napa burdan? Napa hafsian? Dibaan nggih. Lah nek maulid dibaan niku wis terkenal nang dinding-dinggon niku mesti maulid diba. Tapi nek burdah niku warang-arang tapi rata-rata wong ya iso. Maulaya sol iso kabeh wong-wong. Ya ora apa-apa senajan mok saithik niku wes iso maulaya so tiga nandom niku maulaya so terus wal habibul ladzi karo ya rabbi bil mustofa niku intine burdah niku intine burdah mangkane di sampe para ulama riyen niku ngomonge napa
sing diulang nono ngene wong-wong iku sing penak-penak ora diwaca kabeh. Masa sampean dibaan ngono ki tau to sampean maca katam ki tau ta. Paling mari mahalul qiyam yo didongani nggih. Kadang-kadang mari ya Rabbi sholli ala sayyidina Muhammad. Oh ya Rabbi sholli ala Muhammad yo mari ngono ya terus mahalul. Iya soalnya nek sholatullah himalahat kawakit ki angel gawe lagune nggih. Nggih. Lah niki enten syair burdah niku ngenten Bu. Supe kula. Nah, aku ngene gak ngerpek iki ra iso. Soale yang ngene iki tetep kudu buka aku sekan. Pokoknya niku keterangannya ngeten loh. Fa innali dimmatun terus piye niku? Salah iku loh. Pokoknya wong iku nek sing jenenge Muhammad iku sing jenenge Muhammad iku sok ben iku ditulung karo karo Kanjeng Nabi. Nungane burdah ngeten. Pengarang burdah niku namine nggih Muhammad, Bu. Aku iki mesti dislametno karo Gusti Allah teko geni neraka. Kenek apa? Jenengku Muhammad. Jenengku Muhammad. Nggih, jenengku Muhammad. Gusti Allah janji nek wong sing jenenge Muhammad iku orang arah disiksa marang karo Gusti Gusti Allah. Makane nek duwe anak lanang jeneng ana Muhammad. Lah nek wedok Muhammadiyah ngono nggih. Lah kan karek nambahi takmar butuh Mas. Lanang mbek wedok kan nek ndadekno nene lafat Arab niku karek nambahi tak marbutoh. Contone waladun niku a anak lanang, nek waladatun anak wedok. Nggih. Karek nambahi tak bunder ngono lho. Dadi niku dadine dadi wedok. Nek bapak walidun, nek ibu walida walidatun. Niku nggih. Dadi kula lan panjenengan sedanten niki kunna akramal umami. Kita itu umat yang paling mulia, Bu. Sampean kenal umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa niku pinter-pinter. Pinter napa? Pinter sihir. Napa mawon niku saged. Apa sing ketokane ora iso iku iso dadi iso. Iku umat Nabi Musa sampai sekarang itu masih ada. Umat Nabi Musa sinten, Bu? Bapak. Mas, umat Nabi Musa sinten? Umat Nabi Musa niku namine kaum Yahudi. Yahudi niku nabine Nabi Musa. Nggih. Lah niku wong sing pinter-pinter sihir. Lah sakniki sihir modern adalah YouTube, Facebook, Google. Saman Google iku lho, sampe takok apa wae lho iso. Nggih. Saman gawe soal saiki guru-guru iku lho, saiki guru-guru sekolah niku gawe soal Bu tak kandhani. Kuwi ora katek nulis ngetik ora katek. Mok nungone Google buatkan soal bahasa Indonesia kelas 2 SMP. Dadi Google kok enak ngoten niku. Lho kok sampean kok roh betul? Ya roh wong aku tahu. Winginane aku tahu dadine aku ya roh ngono. Dadi umpama wong bahasa Inggris ngono ki ya ora iso bahasa Inggris, dadi guru bahasa Inggris ki ya iso kok. Dadi umpama tuh Google buatkan soal bahasa Inggris untuk kelas 6 SD beserta jawabannya. Wis dadi. Sesuk nang daftar dadi guru Bu nggih. Sesuk tak ulangi njaluk karo Google, penak. Nggih. Estu. Dadi nek guru kok niate golek dhuwit iku salah. Akan salah gunakan, tapi ngono kuwi ra apa-apa nek kapan niate ngulangi bocah. Ngulangi bocah niku tulus ikhlas niat ngulangi bocah ngilangno kebodohane bocah. Aja sampe sampean diniati wong-wong sing guru-guru niku diniati golek dhuwit penggaweane sampean kerjane napa, Mbak? Sampean kerjane napa, Mas? Kula guru SD. Lho guru SD kok pekerjaan iki lho, berarti golek dhuwit. Ngonten. Kula guru SMP, Mas. Lho ngoten nika.
murite salah niat, gurune salah niat, dadine ya korat karet. Makane sing dadi guru ayo dandani niate, sing dadi murid ya monggo ayo bareng-bareng dandani niat niate. Ana sing perkara sing kudu dingerteni guru tapi murid ora oleh ngerti, ana sing kudu dilakoni murid tapi guru ora oleh ngerti. Macem-macem dadine kabeh iku ana dalane dhewe-dhewe. Balik meneh nanggone selawatan. Selawat niku perintah istimewa, nggih, perintah istimewa. Sadurunge nek sampean gelem maca selawat mesti diterima. Diterimane ora mergo sampean ikhlase sampean utawa wacane selawate sampean, tapi mergo sing sampean dongakno, yaiku sing sampean selawati niku sinten. Sampean selawat niku dongakno Kanjeng Nabi Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Lah niku dongakno Kanjeng Nabi sampean Allahumma sholli ala Muhammad. Niat pamer, niat apa wae tetep oleh ganjaran tetep diterima dening Kanjeng Nabi. Kene apa mergo iku sing sampean dongakno iku Kanjeng Nabi Muhammad. Iku istimewane Nabi Muhammad. Ngeten lho Bu, umpama nggih, umpama niki sampean apene mlebu ngelamar kerja nang pabrik, sampean duwe wong jero. Nggih to? Duwe wong jero. Sampean akeh diterimane napa mbok akeh mbotene? Mergo wis duwe wong jero, mesti ditampa. Lah sampean ngelamar nang pabrik, kok sampean kenal bose? Mas aku lebokno ya. Lah iku sekanca apike sampean, wong kuwi ya bose iku mau sayang banget karo sampean. Ya mesti ditampa. Kanjeng Nabi niku sayange karo umate iku pol-polan, Bu. Pol-polan Kanjeng Nabi sayange karo umate niku. Wong ajenge meninggal mawon Kanjeng Nabi niku, malaikat Israel teko nyun sewu Kanjeng Nabi, kula diutus kalih Gusti Allah diken njabut nyawane panjenengan. Loro apa ora ngoten niku? Nggih sakit Kanjeng Nabi, niki namung kula mergo kalih njenengan kula tak alon-alon oleh njabut. Nah, Kanjeng Nabi niku dijabut nyawane kalih malaikat Israel kanthi alon-alon mawon. Niku nggih. Niku pun ngraosaken lara sing luar biasa. Akhire tangkleten ngene malaikat Israel. Duh malaikat, apa umatku sok ben yo bakal ngalami rasa sing kaya ngene iki nek apane nek apene mati. Nggih Kanjeng Nabi, niki mawon jenengan kula niku alun-alun. Lah nek umat jenengan kakean desa ya kula gradak mawon kesuwen. Lo, pun ngoten to. Akhirnya Kanjeng Nabi niku ndonga ten ngene Gusti Allah. Ya Allah, lorone mati sedaya umat kula benjing kula tanggunge mawon. Ben mak kula mawon sing ngrasakno lorone mati, lorone dijabut nyawane. Lah ngene iku. Terus akhirnya napa? Niku sayange Kanjeng Nabi lho karo umate. Sampai lorone mati mawon niku ajenge ditanggung kalih Kanjeng Nabi. Lah ngoten niku ndonga ten ngene Gusti Allah tapi mboten dikabulaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Pripun Bapak panitia sampun dugi Mbah Yai? Dalam oh, info terakhir sudah sampai babat, Bu. Sabar ngenteni mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut. Lanjut napa niki? Dalam. Selawatan malih nggih. Sik sanggup ora, Mas? Ya.
Monggo, sok lanjut solawatan, ibu-ibu yang ngejak solawatan mas. Ngeten bu, nek sampean ngejak solawatan, sampean ya kudu melok solawatan ge. Mas diajak solawatan mas ge, ibu-ibu mas ge. Monggo, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan daimatan bidawami mulki lahi. Allahumma salli wa sallim down.
Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Muslim kang saja Nabi Muhammad, sifat-sifat pun boten wonten cacat-cacat. Say akhlaki lan marifate pun boten wonten
Ta-ta-ta-ta-ting. Salam ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah. Oh,
Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah ala Yasin Habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahid Tahir
فانتزل عرش ضربا واستبشارا وازداد الكرسي هيبة ووقارا
وامتلت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله. الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله. الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أم ترى أنواع من فخر وفضل إلى نهاية تمام حملي. فلما اشتد بيطلق بإذن رب الخلاق ودعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام محل القيام. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى على النبي محمد. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك. يا حبيب سلام عليك. صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك. يا رسول سلام عليك.
نرشد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله ربي بلغنا بجاهي يا الله في جوار الخير مقعد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تهشاك يا الله أشرف الرسل محمد يا الله وسلام مستمر يا الله كل حين يتجدد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تهشاك أشرف سني محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد طال البدر علينا بسليات ودا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
melanjutkan acara yang kelima, Ma'idatul Hasanah. Dengan ini akan disampaikan oleh putra dari Profesor Dr. Kiai Haji Abdul Ghafur, Gus Abi Haji Murabbi bin Nur. Sekaligus pembacaan doa. Sebelum acara diakhiri, apabila ada kekhilafan baik perkataan maupun perbuatan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kalam, ihdinas syuratal mustaqim, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng Gus Obi Haji Murabbi bin Nur, wabdal soho pangindam kaulah sumangga agen. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten ibu-ibu bapak-bapak niki kadose kok salami loyo nggih sampunan nggih. Sampun kedalon. Sampun ngantuk. Ngapunten ibu-ibu. Kula saking Paciran. Iki ngono terkenal nek tiyang ngimbang mriki. Iki ngono terkenal karo pendekari. Napa mawon organisasine pencak silate pandeglange mesti wong ngimbang nek bapak-bapak pendekar ibu-ibu ibu pendekar mosok gak sungkan karo kuda-kudae ibu-ibu ya meneng ngaji wis ngantuk tapi nggih agunge pengampunten pancen kula niki wau enten pengajian dateng sekaran mriko dateng sekaran nggih kula penak-penakno ten mriko ngajine tak dawak-dawakno. Kulo pas tengah-tengah ngaji, lah kok dilalah moro-moro ono WA. Cemerap WA jenengan. Mboten wong alas mboten WA niku. Apa maneh biasane nek kiai-kiai WA ya wawasan Al-Qur'an. WhatsApp niku lho. Lah kulo lah kok enten kabar terus enten ngaji dateng mriki. Tak kebut mawon wau mobile. Mbono lampu merah mbono apa tak sasak mawon. Ngapunten sampai mriki sampun kedalon. Nggih agunge pengampunten nggihan sakjane sing diarep-arep teko inggih menika bapak kula. Sing diarep-arep teko inggih menika Abah Rama Yai Abdul Ghafur pengasuh pondok pesantren Sunan Derajat. Wau niki ngono sore-sore sakjane Abah iki nggih sampun nyetater mobil, sampun riwa-riwi bahkan sampun ngengken kula ngisi bensin. Terus badhe budal ngaji. Lah kok agunge pengampunten pancen Abah bapak iki ngono umure wis 75 wis tuwa. Sore-sore ape budal ngaji, magrib-magrib awake gregesi. Kula enak-enak ngopi ten griya wau lah kok dijenggur teko ngguri, dikongkon ganteni. Panjenengan sedaya angsal salam saking Abah, angsal salam saking bapak. Agunge pengapunten wis kadung janji ora iso nepati. Ngapunten kula wangsuli malih muga-muga sing jawab salam kanthi banter muga-muga utange diparingi lunas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in ala umurid dunya wad-din. Thumma salatu wassalamu ala asrofil anbiya iwal mursalin sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma ba'du. Hadrotal muhtaromin ingkang poro ingkang kawula mulyakake para alim para ulama sesepuh sinesepuh sedaya para yai ingkang sampun hadir sedaya para pamong-pamong ingkang sampun hadir sing ngapunten mboten saged setunggal-setunggal kula sebut asmanipun ugi ingkang kawula mulyakake bapak kepala desa ugi sedaya jajaranipun Mbah Mudin ugi sedaya dulur-dulur kanca-kanca
Mugi bapak ibu ingkang sampun purun ing dalem menika panggenan ing dalem acara niki. Mugi panitia ingkang sampun noto acara niki dadi sae-sae ini acara. Puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kita agung-agunge nikmat. Gede-gede nikmat inggih menika nikmat iman utawi Islam. Tanpa adanya iman harapan masuk surga tidak ada. Tanpa adanya Islam tidak ada gunanya hidup di dunia. Nggih panjenengan sedaya, kita sedaya mesti sampun ngrumangsani. Nek kapan urip nek alam donya nggih namung lir kadya mampir ngombe saking sedhiluke. Sak suwe-suwene urip nek alam donya dibanding urip ten akhirat ya ga ono apa-apane. Sak melarat-melarate urip nek alam donya dibanding melarat ten akhirat ya ga ono itungane. Lan sak melarat-melarate wong sing urip ten akhirat inggih menika wong sing mati sing meninggal dadaan ora nggawa iman. Harapan masuk surga tidak ada, selamanya di neraka. Nggih mugi-mugi mawon kita sak mangke dipungkasi kalih pun husnul khotimah. Ugi sebagaimana kita sedaya saged bareng-bareng kumpul ing dalam acara niki. Mugi-mugi mawon benjing ten akhirat kita sedaya saged bareng-bareng mlebu swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin ingkang kawula mulyakake. Alhamdulillah panjenengan-panjenengan sedaya sampun purun dugi ing dalam acara niki. Panjenengan-panjenengan sedaya wis gelem teko ing dalam acara mulutan niki. Amergi nopo, amergi itu adalah bukti cinta kita sedaya dateng jeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi para hadirin mulut, acara mulut, coro mulut iku dalam bahasa Indonesia gampangane artine ya kelahiran. Gampangane mulut, mulutan nek jare wong Jawa iku ya artine memperingati hari lahir. Hari lahire sapa? Sapa bae? Contone mawon kanca-kanca dulur-dulur ngimbang ten mriki. Lah kok enten tiyang ngangkrik mriki? Lah kok saking cinta karo anake. Saking seneng karo anake biasae adate wong Jawa nek kapan saking cinta karo anake saben-saben wetone ya dislameti mboten butuh slametan sing gedhe wis syukur tuku jajan nek pasar 10.000 ditum nek tangga-tanggane nek kanca-kancane biasae saben-saben hari lahire, saben-saben tanggal lahire, saking cintae karo anake ya dibancai. Dibancai, dislameti arep-arep muga-muga anake diparingi Gusti Allah, diparingi dadi anak sing slamet awake, slamet donyone, tur slamet akhirate. Dibancai arep-arep dateng Gusti Allah, muga-muga anake diparingi anak sing ngalim, sing cerdas, sing soleh, sing iso digawe investasi sampai besok dino kiamat. Alias iso ndongakno wong tuwane sak marine wong tuwane sedo. Nah nikulah cinta karo anak, gek bagasan cinta karo anake. Durung cinta kali Kanjeng Nabi para hadirin sing cinta karo anake iki ngono ya iso diarep-arep nopo arane masalah donyone iso diarep-arep jariah sampai akhirate durung cinta karo Kanjeng Nabi sing Kanjeng Nabi iki ngono wong sing nggawa syariat Islam Kanjeng Nabi iki ngono sing nggawa syafaat saking ngersane pangeran Kanjeng Nabi dawuh almaru ma'aman ahabbah. Cara penake artine menungso iku bakalan dikumpulno karo wong sing ditresnani. Tapi ngapunten ibu-ibu, bapak-bapak, tapi para kula masalah cinta karo Kanjeng Nabi nggih gak ana ngungkuli wong Jawa pancene. Wong Jawa kanca-kanca ngimbang niki ibarate dulur-dulur ngimbang kene. Lah kok ana
bojone lah kok dilokno wong. Wong paling disenengi lah kok bojone iki ngono dilokno wong. Kadang sik iso nrimo. Ya lah yo jarno wae bojoku dilokno pancen wong gak ngerti. Lah kok ana wong tuane dilokno wong, kadang yo wajar-wajar mawon iso nyepuro jarno wae. Lapo ibuku kok dilokno, bapakku dilokno, pancen wong gak ngerti. Tapi bedo para hadirin, lah kok sing dilokno iki ora kok wong tuane awak dhewe, ora kok anake awak dhewe, ora kok bojone awak dhewe, sing awak dhewe iso nyepuro, tapi sing dilokno lah kok Kanjeng Nabi. Koyok-koyok wis greget nek jero atine wong Jawa, lah kok ana Kanjeng Nabi, lah kok wani-wani dilokno, ana wong wani-wani ngelokno Kanjeng Nabi. Greget nek atine panjenengan sedaya wis mesti koyok-koyok diwatekno nek wong Jawa wani gegere, wani gelute. Benjut urusan nguri, di penjara urusan kari, mati dilakoni. Nanti kula bukti cinta kita sedaya wong Jawa dateng Kanjeng Nabi. Nggih mugi-mugi mawon kita sedaya sak mangke angsal syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad. Para hadirin ingkang kawula mulyakake, wis dalu ya. Nggih, sampun dalu nggih. Nggih. Kula ngaji niki pirang menit, tak sak jam mawon ibu-ibu niki. Nok napa kesuwen sak jam, nek kesuwen nggih, rong jam mboten napa-napa. Napa sampai tengah dalu e. Nah, nek tengah dalu jenengan saged tilem nggih gaber nek kula wonten mriki. Nggih. Sing ngaji sak oleh-oleh. Para hadirin ingkang kula mulyakake, nggih sampun dalu kula mboten kok badhe bahas masalah sirahe Kanjeng Nabi. Biasae nek acara mulutan iki ngono dibahasno tentang sejarah Kanjeng Nabi. Dibahasno tentang perjalanan Kanjeng Nabi. Dibahasno tentang kisah hidup Kanjeng Nabi alias sifat-sifat Kanjeng Nabi. Praos kula wong Jawa ket mulai taman kanak-kanak sampai taman kawak-kawak ora mungkin kok ape lali karo sifat-sifat Kanjeng Nabi karo perjuangan Kanjeng Nabi sing gawa agama Islam. Dadi ne para hadirin kula ten mriki tak cerita mawon tentang keistimewaane kita sedaya purun kumpul-kumpul ing dalam acara kados acara niki, kumpul-kumpul solawatan, kumpul-kumpul tahlilan, kumpul-kumpul tibaan, kumpul-kumpul manakipan, kumpul-kumpul khataman, kumpul-kumpul mulutan, lan kumpul-kumpul liyane sing ngegungno asmone pangeran. Dadi ne para hadirin, kita sedaya iki ngono aja sampe kuatir rugi. Bapak Ibu kita sedaya iki ngono aja sampe kuatir ora badi. Kuatir rugi nekani acara kados ngeten niki ninggalno omahe, ninggalno napa arane perabotane, ninggalno donyane gawe ndugi ing dalam acara niki. Aja sampe kita sedaya kuatir ora badi nekani acara kumpul-kumpul pengajian kados ngeten niki. Amargi nopo, amargi Kanjeng Nabi ngendika diriwayatake ditulis ing dalam kitab At-Tirmidzi. Kanjeng Nabi ngendika hadise dawa, kula mawon mboten apal hadise. Nggih namung apal rangkumane. Kanjeng Nabi ngendika inna lillahi malaikatan sayyahina fil ardh. Dawuhe Kanjeng Nabi, cara gampangane arti lan maksude. Dadine para hadirin, Gusti Allah iki ngono duwe para malaikat. Gusti Allah iki ngono nyiptakno para malaikat. Lan setiap malaikat iki ngono ya beda-beda jenenge, beda-beda tugase, beda-beda tanggung jawabe, ugi beda-beda jenise. Gusti Allah nyiptakno malaikat ning alam donya niki ngono akeh setengah mati para hadirin, ora iso diitung saking akeh. Tapi kita sedaya sebagai wong muslim iki ngono namung dikongkon ngapalno mek jenderal-jenderale malaikat.
alias 10 malaikat sing dadi pamong-pamonge para malaikat sing akeh namung 10. Dene yo kita sedaya diingken ngapalno sedaya jenenge malaikat yo sida bodak temenan sirahe ora kok bermergawe saking akeh. Nang 10 lah kok kelalen pisan yo kebangeten. Contohnya wawan para hadirin, Gusti Allah iki ngono nyiptakno sijine malaikat, koordinatore malaikat, jenderale malaikat sing wajib kita ketahui inggih menika jenenge asmane malaikat Jibril. Malaikat Jibril iku yo tugase beda karo malaikat liyane. Malaikat Jibril iku amanahe tanggung jawab yo beda karo malaikat liyane. Tugase malaikat Jibril inggih menika napa? Nyampaikaken wahyu dateng para nabi, dateng para rasul. Lah kok enten pertanyaan para hadirin. Tugase malaikat Jibril nyampaikaken wahyu dateng para nabi, dateng para rasul. Nang sakniki nabi kan sampun mboten enten. Para rasul nggih sampun tilar. Napa sakniki malaikat Jibril niku cangkrukan ten swarga mriku? Layah-layahne aras mriku karo ngenteni kiamat ngoten. Jawabane nggih mboten. Selain tugase malaikat Jibril iki ngono nyampaikaken wahyu dhateng para nabi, dhateng para rasul. Tugase malaikat Jibril inggih menika selain nyampaikaken wahyu, iki ngono nguwahi bisikan-bisikan dhateng para wali, nguwahi ilham dhateng para kiai. Mangkane jenengan sedaya aja sampai dadi wong sing kagetan. Lapo kok kiai iki ngono, biasane kiai ya penggaweane ya ngaji, kiai ya ora tahu milu universitas, ora tahu milu perguruan tinggi, ora tahu milu parane sekolah negeri, tapi dikongkon bahas perekonomian ya iso, dikongkon bahas infrastruktur ya iso, dikongkon bahas masalah inflasi ya iso, dikongkon bahas masalah negara politik ya iso. Aja sampai kaget, iki ngono inggih menika oleh bisikan saking malaikat Jibril. Nah nikulah tugase malaikat Jibril. Tugase malaikat Jibril malih para hadirin inggih menika napa? Inggih menika nguwahi gambaran, nguwahi jawaban dhateng tiang-tiang sing padha istikharah. Contone mawon enten tiang ngangkrik mriki, enten tiang ngimbang mriki. Lah kok anake jenengan ape dijaluk wong, ape dirabi wong. Lumrahe adate wong Jawa sadurunge ana nikahan iku ya mesti ana lamaran. Sadurunge ana lamaran ya ana sing jenenge piketan. Mari ngono, lah kok yogane jenengan ape dijaluk wong, ibarate ape dijaluk wong paciran mriku tangga kula. Mari ngono sampeyan, lah kok sek mamang karo calon mantune. Iki bener ta calon mantuku iki? Piye engko uripe anakku iki? Piye engko uripe kekeluargaane anakku iki? Apa dadi wong bejo, apa dadi wong nelongso? Piye tembe mburine? Tinimbang pegel-pegel bingung-bingung, bingung sek mamang masalah calon mantune, gak usah nek dukun. Ngentek-ngentek ikulo. Carane piye jeng korono. Lakon jenengan mari sembahyang istikharah, banjur jenengan turu. Biasae istikharah iku jawabane saking ngipi. Lah kok ngipi nek kapan jenengan ketemu ijo-ijo, ketemu barang sing apik-apik, ketemu taman sing ijo royo-royo, insyaallah berarti jawaban istikharahe insyaallah dadi pernikahan ingkang sae. Lah kok sawale perkara jenengan moro-moro ngipi-ngipi gendruwo, ngipi ana geteh, ngipi perkara klawu ta napa ngoten. Iki ngono berarti jawaban istikharahe nggih perkara sing awon. Lah kok apin rusno masalah kemantenane jejodhoane nek iso dipikir dhisik. Niku nek ngipi para hadirin. Kadah pertanyaan, iya nek wonge ngipi. Nek wonge gak ngipi piye? Kan enten jenengan-jenengan iki, lah kok saking pegel mergawene.
saben dinone turu mari isak sak ketipan moro-moro langsung subuh kathah napa kathah rasane uga ana ngipine gak ana apane turu sak ketipan mari isak moro-moro langsung jam telu moro-moro langsung azan subuh piye carane nek kapan wong istikhara lah kok ora diwehi ngipi. Dadi nek para hadirin jawaban saking istikhara iku mboten kok namung lewat ngipi. Tapi jawaban istikhara niku nggih werna-werna. Contone lah kok jenengan ora ngipi, tapi mari istikhara lah kok jenengan iki saya mantep, saya mantep, saya mantep. Waduh iki mantep iki nek kapan iku dadi mantuku. Utawa masalah penggawean, waduh aku iki mantep nek kapan aku kudune mergawe nek Gresik kono, utawa mergawe nek endi kono. Insyaallah nggih dados mergawe utawa mantu jejodohan ingkang sae. Utawa maneh jenengan mantun istikhara, lah kok uripe jenengan iki moro-moro enak. Utawa moro-moro jenengan pas waya mlaku-mlaku, gak ono angin, gak ono udan, lah kok ketemu kiai, ketemu guru ngaji, ketemu Mbah Mudin. Insyaallah berarti istikharae diparingi jawaban ingkang sae. Nah nikulah sedaya istikhara-istikhara niku inggih menika tugase malaikat Jibril. Enten malih para hadirin, sijine malaikat, sijine jenise malaikat. Jeneng Nabi ngendika, "Inna lillahi malaikatan sayyahina fil ardi." Dadine Gusti Allah iki ngono duwe sijine malaikat. Nyiptakno sijine jenise malaikat. Sing malaikat iki ora kok termasuk jajaran malaikat sing wajib diketahui. Jenenge sapa? Jenenge malaikatus sayyahin. Sinten jenenge? Malaikatus sayyahin. Utawa nek hadis liya jenenge malakus siyahah. Sami mawon. Malaikatus sayyahin utawa malakus sayyahah. Dadi nek para hadirin malaikatus sayyahin iki ngono diciptakno kali Gusti Allah iku diwehi tugas. Tugase sedo aneh malaikatus sayyahin iki. Tugase malaikatus sayyahin iku ket mulai diciptakno tugase ya iku ngelilingi alam donya. Tugase malaikatus sayyahin ket mulai diciptakno iki ngono tugase jalan-jalan, tugase plesir-plesir ndelok kaadaane menungso, ndelok kaadaane ciptaane Gusti Allah. Lan sakmarine malaikatus sayyahin iki ngono nglakoni tugase ngelilingi alam donya para hadirin. Ing dalam sijine peristiwa malaikatus sayyahin iki padha sebo dateng ngersane Gusti Allah. Laporan dateng ngersane Gusti Allah. Gusti Allah tangret dateng para malaikatus sayyahin, para malaikatku enten dawuh Gusti. Para malaikatku, apa sing pok weruhine alam donya? Apa sing pok weruhi nek alam donya awakmu dolan-dolan iku? Awakmu ngumeti alam donya, piye kabare ciptaanku, piye kabare para menungso. Gusti Allah tangret dateng para malaikat. Nah niki para hadirin, Gusti Allah niki ing dalam peristiwa niki iki ngono pura-pura orang ngerti. Gusti Allah nggih alimul ghaibi wasyahadah, ngerteni sakarane perkara. Nisbate menungso nu ngerteni masa lalu, masa depan, sakarane perkara iki ngono dingerteni. Perkara zahir, perkara batin Gusti Allah sampun nyumerapi. Tapi Gusti Allah pura-pura ora ngerti. Nek kapan Gusti Allah pura-pura gak ngerti, lah kok sampe nggawe sandiwara kados ngenten iki. Takok dateng malaikate, iku berarti tanda nek kapan peristiwa iki ora namung peristiwa sing ecek-ecek, tapi peristiwa yang besar. Pasti ada udang di balik gimbal. Panjenengan niku ana watu sampean dudal ana udange ta mboten niku. Pasti ada keajaiban, ada sesuatu yang istimewa. Para hadirin ingkang kula mulyakake, Kanjeng Nabi ngapunten. Gusti Allah tanglet dateng para malaikat, piye kabare menungso para malaikatku?
Dijawab kali poro mulai kate, malaikat saya yakin podon jawab, alhamdulillah Gusti, sedoyo sesuai kudroh lan irodah panjenengan, enten menungso sing sae, ngep tembe murine bakalan sae, enten menungso sing awon, ngep tembe murine bakalan ciloko, tapi enten sing aneh Gusti, terose malaikat, enten sing aneh sing gare kuro heran Gusti, terose malaikatus sayyahin, malaikat tukang pesil-pesir. Gusti Allah tanglet datang poro malaikate, poro malaikat opo sing gare awakmu ki heran. Opo sing aneh nek njero alam donya kok sampai awakmu wani-wani laporan karo aku. Dijawab kare poro malaikat Gusti, kula ing dalam sijine wayah. Iki ngono kula niki ngono ngumeti alam donya Gusti. Lah kok pas kula ngumeti alam donya kula niku ngono ngerti sing jenenge benua Asia. Lah kok nek njero benua Asia ana sing jenenge negara Indonesia. Nek njero negara Indonesia ana sing jenenge provinsi Jawa Timur. Nek niki kula tambah-tambahi tiambak para hadirin. Nek njero provinsi Jawa Timur lah kok ana sing jenenge Kabupaten Lamongan. Nek njero Kabupaten Lamongan lah kok ana sing jenenge Kecamatan Ngimbang. Lah kok nek Kecamatan Ngimbang ana wong desa Ngangkrik Gusti. Ana wong desa Ngangkrik lah kok dalu-dalu iki padha kumpul-kumpul terusé malaikatus sayyahin. Gusti Allah ngendika para malaikatku, lapo wong Ngangkrik kok padha kumpul-kumpul? Wong Ngimbang iki lapo kok padha kumpul-kumpul dalu-dalu wae peteng-peteng wae adem-adem kok gelem kumpul-kumpul? Apa kumpul-kumpul rasan-rasan? Apa kumpul-kumpul nopoan ngoten? Dijawab kali poro malaikat, boten Gusti, boten kok wong Ngimbang, wong Ngangkrik kumpul dalu-dalu niki kumpul-kumpul rasan-rasan, boten kok kumpul-kumpul remian, tapi kumpul-kumpul ngagungno asmo panjenengan. Gusti Allah tangret dateng poro malaikat tuh saya yakin, poro malaikatku tak kandani awakmu, biasanya nek kapan menungso lah kok gelem kumpul-kumpul. Mari ngono ngegongno asmoku, zikir marang aku, ngadakno sholawatan, tahlilan, zikiran, lan lintu-lintune. Iki ngono menungso iku mesti duwe kekarepan, duwe keinginan. Para malaikat jawab, para hadirin, enggih Gusti. Lah kok wong Ngimbang, wong Ngangkrik iku lah kok kepengen melbu swarga. Jenengan sedaya niki kepengen melbu swarga. Nggih napa nggih? Nek enten sing jawab mboten, kengken mriki tiange kula suwuke mbun-mbunane. Kepengin mlebu swarga Gusti, tiyang Ngimbang sing kumpul-kumpul ngegungno asmane jenengan dalu-dalu Gusti. Gusti Allah tanglet dateng para malaikat saya yakin, para malaikatku kok gayae wong Ngangkrik iki ngono kepengin mlebu swarga. Apa wong Ngangkrik iki ngono tau ngerti swarga? Dijawab bare para malaikat, yo gak ngerti lho Gusti. Wong mlebu swarga iku kudune mati dhisik. Nang wong Ngangkrik iku sik sehat, meger-meger kok tau ngerti swarga? Jenengan aneh-aneh mawon Gusti. Gusti Allah tanglet dateng para malaikat tu saya yakin, para malaikatku, piye pendapatmu? Nek kapan lah kok wong Ngangkrik, wong Ngimbang sing dalu-dalu gelem kumpul mauludan iki, iku ngono tau ngerti swarga. Tau ngerti nikmate swarga, ngerti nek kapan nek jero swarga iki ngono ana taman sing luwih apik, ngalah-ngalahi kuade. Ana panganan werna-werna. Piye pendapatmu malaikat? Nek kapan wong Ngangkrik iki ngono tau ngerti swarga? Para malaikat jawab, para hadirin, ya sida Gusti, wong Ngangkrik lali bojone, lali anake, lali penggaweane, ya sida nek jero masjid mawon uripe gara-gara kepengin mlebu swarga. Ya wis para malaikat, nek ngono saiki aku takok maneh nek awakmu, terus Gusti Allah. Para malaikatku, nek kapan menungso duweni keinginan mesti duweni dodohan. Nek kapan menungso duweni harapan mesti kepingin dijauhkan dari sesuatu. Contohnya mawon, jenengan lah kok konco-konco Ngimbang meriki,
Mari ngono ape budal nek lampen di ten paciran mereka. Iku mesti kudune misai sing jenenge tanah ngimbang. Jenengan kanca-kanca ngimbang mriki. Lah kok ape budal dateng Pasuruan mereka, dateng Surabaya mereka, mesti kudune misai tanah sing jenenge Lamongan. Kepengen nek Surabaya berarti kudune pisah teko Lamongan. Sami kali kepengen mlebu swarga, kudune ngedoi misai karo sing jenenge neraka. Para hadirin ingkang kula mulyakake, para malaikat njawab, "Nggih Gusti." Wong-wong ngimbang, wong-wong ngangkrik iki ngono kepengin didohno teko neraka, Gusti. Kepengin dijauhkan dari neraka, Gusti. Gusti Allah Taala dateng para malaikat. Para malaikatku, lakarane wong ngangkrik iku tau ngerti neraka ta? Kok kepengin didohno teko neraka? Kepengin dijauhno teko neraka? Yo dereng lho Gusti, piye wong ngangkrik kok tau ngerti neraka? Ngerti swarga, ngerti neraka nggih diceritani karo kiai-kiyaine. Nggih ngestokake dawuh jeneng Nabi Gusti. Ya wis nek ngono malaikat, piye pendapatmu malaikat? Kira-kira nek wong ngangkrik iki ngono tau ngerti neraka, tau ngerti seksone neraka, ngerti nek kapan nek njero neraka iku ana ula sing gedene ngalah-ngalahi gulu onto. Ana sing jenenge kelabang, ana sing jenenge perkara gak karuan, seksa-seksa gak karuan gawe penduduk neraka. Dijawab kare para malaikat, nek kapan wong ngangkrik ngerti seksa nek ngarepe mata Gusti, ngerti seksa neraka nek ngarepe mata, ya sida wong ngimbang iku gak ana sing mergawe lali sapine, lali weduse, lali bojone, lali omahe, sida buyar pasare Gusti. Mendino nek masjid nangis-nangis kuatir jenengan lebok non roko. Poro hadir ingkang kalau mulia ake, Gusti Allah dawuh dateng poro malaikat. Ya wis nek ngene poro malaikat, ushidukum anni kot ghafartu. Ya wis poro malaikat, au kamakola. Ya wis saiki seksenono poro malaikat, nek kapan dosa-dosane wong anggrek sing gelem kumpul-kumpul dalu-dalu ngadakno acara mulutan kabeh tak sepuro dawuhe Gusti Allah. Lah kok para hadirin malaikate malaikat tu saya yakin iki cara menungso iku ya LSM lah penake omong. Cara mahasiswa ngono ya aktivis. Dadi gak gelem langsung milu napa arane omongane saking atasan. Tapi kudune ngerti fakta, berpikir kritis. Sik Gusti jare para malaikat. Sik jenengan aja main sepuro-sepurowan Gusti. Jenengan aja main borongan Gusti. Para malaikat ngendika dateng Gusti Allah, matur dateng Gusti Allah, fayakulu. Fa inni ushidukum anni qad ghafartu lahum fayakuluna inna fihim fulanal khata'a. Lam yuridhum illa ja'ahum lihajatin. Sik Gusti. Jenengan aja main borongan moro-moro nyepuro Gusti. Soale pas kula delok Gusti, lah kok ana wong ngangkrik iku pas wayahe ngaji lah kok turu Gusti. Lah kok pas enten ta mboten niki? Oh kathah kedalon soale. Lah kok pas wayahe ngaji, mboten niat ngaji Gusti, tapi niat dodolan. Lah kok pas wayahe ngaji Gusti iku mboten niat tahlilan, mboten niat sholawatan, tapi niate butuh karo koncone. Apa ketemu karo koncone? Jare malaikat saya yakin malaikat aktivis niki para hadirin. Ya wis Gusti, sing wong-wong model ngono kuwi iku, sing pas wayahe ngaji tuh, aja disepuro Gusti. Ki apa disepuro barang? Akhirnya Gusti Allah dawuh para hadirin, wis menengo malaikat tutupen lambemu fayakulu humul qaumu la yaskolahum jalisun. Saiki menengo malaikat tutupen lambemu, mosok awakmu mentolo, sing liyane disepuro, lah kok wong iku ora disepuro. Boniate dagangan, boniate turu gak ngaji iki ngono ndolek berkate, tahlilan ndolek mangane, boniate tahlilan utawa kumpul-kumpul nek kene iki ngono
ngenteni koncone kabeh iki termasuk setunggal kelompok, termasuk setunggal majelis nang Gusti Allah. Ciri-cirine nek kapan siji disepuro, sedaya mesti disepuro, sedaya mesti kanut. Nggih napa sing luwih badi tinimbang disepurone dosa-dosa? Napa sing luwih beruntung tinimbang saking didohno saking geni neraka? Nggih mugi-mugi mawon kita sedaya mlebet ing dalem kekarepane hadise Kanjeng Nabi niki. Dosa-dosa kita sedaya muga-muga disepura saking ngersane Gusti Allah. Para hadirin ingkang kawula mulyakake, ingkang paling akhir sampun dalu. Jenengan nggih ngantuk napa malih kula? Sampun dalu ingkang paling akhir para hadirin, kula nggih dipeseni Bapak. Kula sadherenge budal ngaji dipeseni Abah Romo Yai Abdul Ghofur. Engko nek pas wayahe ngaji terus Abah, aja sampai lali dibahasno masalah donga. Donga supaya apa? Supaya kita sedaya iso dadi wong sing bejo. Masya Allah para hadirin, wong bejo iku enak-enake urip. Gak ono wong urip enak luwih enak timbang wong bejo iki ora ono. Wong bejo iki ngono enak-enake urip. Urip paling penak nek alam donya inggih menika dadi urip wong sing bejo. Wong bejo ibarate urip nek dhuwur gunung ya iso nandur jagung. Jagunge ya gedhe-gedhe ora dipangan tikus. Wong bejo lah kok uripe nek tengah tambak ya iso icir iwak. Iwake ya jangkrak. Tandane wong bejo. Nang sawale bejo nggih menika napa nggih menika apes. Wong apes iku alamat tumpes. Gak ono enake urip wong apes niku para hadirin. Wong apes lah kok dodolan bakso, baksone ngeset gara-gara ora ono sing tuku. Wong apes dadakan dodolan soto, sotone mambu gara-gara ora payu. Beda karo wong bejo. Wong bejo dodolan bakso, dodolan soto, dodolan sego pecel nek pasar sida gak ketok bokonge bakule saking larise. Tandane wong bejo. Dulur-dulur nganggrek mriki menawi enten sing nandur lombok. Pirang-pirang tahun ora tau nandur lombok. Lah kok kepengin nandur lombok pisan? Lah kok wayahe larang. Tandane wong bejo. Pirang-pirang tahun nandur lombok. Ora nandur lombok pisan lah kok wayahe kembang mayang regane larang. Tandane wong apes. Utawa ten daerah kula, ten pundi arane ten Pantura mriko. Tiang biasa nelayan, cara Jawa ini miyang. Wong miyang lah kok pirang-pirang tahun miyang. Mari ngono ora miyang sedina wae along pisan. Tandane wong apes. Lah kok ora tahu miyang, miyang pisan mari along pisan. Iwake akeh, iwake gedhe-gedhe. Tandane wong sing bejo. Terus Kanjeng Nabi para hadirin, nek kapan uripe kita kepengin dadi urip sing bejo, aja sampe lali ndonga sing jenenge selawat malaikat. Pripun unine selawat malaikat niku? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Niku unine selawat malaikat. Sampun apal nggih, ibu-ibu niki? Ya monggo bareng-bareng selawat malaikat. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullah. Supaya kita sedaya iso dadi wong sing bejo. Ngapunten kok kadose wis ngelak niki. Sing beto toya monggo di inum riyin. Lali ra bismillah pisan kula niki. Masya Allah, rasa jahe. Sing kepengen jahe, monggo jahinan kali kula. Kula nate pengajian para hadirin ten Tuban, ten Montong mriku. Lah kok wae pengajian disuguhi jahe kados mengaten niki. Tapi bedane jahe niku ora kok dituthuk koyo ngene iki. Tapi jahe niku diparut. Wes jahe diparut, dicemplungno ora disaring pisan. Karuan nek kapan kula niki ana brengose. Iso dadi filter, iso ana warane
iso dadi saringan alami lah kok gak ono brengos e. Yo do watuk-watuk temenan kula niki tak mareni sampean ngaji kula. Gara-gara jahe ora saringan iku enak jahe ini. Ngobarene dibakar diduduk niki tutuk endi ki mau gara-gara jahe. Ora bismillah ki mau. Tutuk shalawat malaikat subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Zaman saat niki para hadirin zaman teknologi. Zaman teknologi iki ngono perkara-perkara sing biyen jarene tahayul-tahayul saiki wis iso dilogikakno. Sampai nopo sampai ndelok wong bejo, wong apes. Zaman sakniki sakjane nggih sampun alate, sampun enten alate, sampun enten syutinge. Kula nate ningali sijine kamera. Iki ngono kamera iku iso deteksi para hadirin, iki wong bejo ta wong apes. Lah kok wong bejo di syuting ngeten iki ngono wonge iki ngono napa arane mengeluarkan cahaya-cahaya. Wong iku cahaya-cahaya cahaya sing terang. Iku tandane wong bejo, cahaya biru, cahaya ijo, cahaya putih, cahaya kuning. Iku tandane wong bejo nek jero kamera sing ana inframerah niku. Lah kok ana wong apes di syuting ngeten nggih beda napa arane sinare. Setiap orang mempunyai sinar sing beda-beda. Lah kok ana wong apes di syuting ngeten iku cahayae cahaya kegelapan, cahaya bureng, cahaya abu-abu, cahaya abang kaya kaya geteh ngoten. Tapi sayangi kamerae regane larangi setengah mati. Nek jenengan bari tumbas kamerae iku jenenge kamera Sony PX terbaru niku. Lensae sing gedhe ngoten niku nek ngarepe moncongi kamera jenenge lensa Hasselblad. Rivale napa arene produk Leica. Nate semerap ta jenengan iki. Tak kandhane mawon. Naregane 50 miliar. Larang temenan tinimbang jenengan urunan adol sawah adol kebun gara-gara kepengin ngerti wong bejo ta wong apes. Ya wis tinimbang pegel-pegel ya wis akeh-akeh maca selawat malaikat diwaca ping pira gak usah diitung diwaca saakeh-akeh diwaca kapan-kapan nggih monggo isuk monggo awan monggo sore dalu nggih monggo carane macane piye gak ana carane gak ana metodene diwaca kare lungguh ngeten nggih monggo diwaca kare sepeda montoran nggih monggo karo layah-layah nggih monggo karo ngopi nggih monggo tangi turu nggih monggo mapan turu nggih monggo diwaca dalam keadaan haid mboten napa-napa diwaca dalam keadaan jinabat mboten perkara sementing mboten diwaca nek ndur jeding ngoten mawon mbok macane iki ngono bapak-bapak tinimbang wis pegel rokokan kaya lambe kula wis gaber kakehan rokok lah kok uripe durung bejo akeh-akeh maca selawat malaikat ibu-ibu tinimbang kepegel rasan-rasan wis gak ono bakasan wis diselingi akeh-akeh maca selawat malaikat supaya kita sedaya iso dadi wong sing bejo. Muga-muga mawon para hadirin kita sedaya diparingi dadi tiyang sing bejo ing dalem donyane ugi bejo ing dalem akhirate. Kula wangsuli malih selawat malaikat subhanallah wa bihamdihi subhanallah il azim astagfirullah monggo diwaca saakeh-akeh nek iso macane minimal krungu karo kupinge dhewe lah kok waya dodolan timbang sungkan karo pelanggane maca minimal nek jero atine diwaca saakeh-akeh para hadirin kang kula mulyakake menawi cekap semanten ingkang saged kula sampeaken enten salah lan lupute kula nyuwun agunge pangersami wong nom ngapunten ceplas-ceplos mawon omonge. Monggo kita sedaya ndonga bareng-bareng. Muga-muga kita sedaya diparingi saged dadi keluarga ingkang gemah ripah loh jinawe, gampang sandang pangane, subur tanduran-tandurane, adoh blaine, akeh duwike. Nah, kok paling banter kadosen iki. Akeh duwike. Tak bali imale. Muga-muga kita sedaya diparingi dadi tiyang sing akeh duwike. Bejo uripe. Lunas kabeh utang-utange.
Ya Allah Gusti muga-muga ingkang gelem kumpul ing dalem acara niki, ing dalem dalu niki, muga-muga kita sedaya benjing saged bareng-bareng grutuk-grutuk melbu swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'mahu yakafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sulthanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma rzuqna ilman nafi'an mubarakan wa rizqan halalan wasi'an mubarakan wa ribatan wa baitan wa ma'isan wa tijaratan barikam mubarakan wa husnal khatimah. Allahumma ja'ala jayidain, Allahumma la tahdohna yaumal qiyamah. Allahumma inna hadzal jam'a jam'alah. Allahumma inna hadzal jam'a jam'alah. Allahumma inna hadzal jam'a marhuma atafarruquna min ba'di hadhihi tafarruqan ma'suma. Wa sallallahu alaihi wa Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.